Cindelala mati sariye siwanuju dari rasul Gojek kan nang tengah. Ora piye kae? Mbok tombloke piye mbok tomblok? Nang tengah, Dik. Kok tak bagi mbang tengah kene. Kok mah minggir tok iki kepiye? Ayo dipimpin prajurit iki kok ya.
Pacaane wis do tegak-tegak kok ngono ya Pak De ya. Tak kon nyiapin lan delik nang kono. Pak, iki juragane kok ora melu joget piye iki? Aget saya juragan tak undang kan delik ya mbok ya. Pak Dito kudune kok melu joget kene iki to kudune? Nang tengah ana kancane iku. Ya gedel-gedel ngono kae. Ya Mbak tuh. Yo siapke yo. Kusuk pada. Piye mbok De, kok rane tengah. De, tengah De. Heeh. Golet. Dengos. Kayak jenenge apa Pak De? Dengos ngono. Mbok Dengos. Mbok Demrohngos. Kok terus api men. Gawanane apa Mbok De? Sing digendongi apa? Ora sing digegem nang kene kok digendong. Lah kuwi kok apa maksude? Yo. Oh ngono tak kira wis pirang sasi ngono ya Mbok De. Disapke ya Mbak De prajurite, lanjutane apa lak ngono ben do ngerti. Wis suwe ora do geladen mesti lali. Ada muka, Greg. Nah, iki ada lali. Oh, jenengan ra lali pemimpine kok ya. Ya. Aku ora dadi pemimpin, Pak. Ya. Coba, cari baru, Greg. Tegap, Greg. Tunjukkanlah kami sekalian, tunjukkanlah kami sekalian, memuji kami kepada Allah, Nabi Muhammad pesuruh Allah, ialah Nabi akhir zaman.
tengah, Mbah. Kurang pinggir. Mbah. Iki krungu ora to, Mbah? Tengah. To mriki mbokan dipimpin, pimpinane. Tanyanya wis ora enak wis. Heeh. Lagune apa Pak De? Ora enak. Aku ngomong ceritane wong nggo montolan iki kaya apik. Oh ngene. Heeh ya. Tak krungu, heeh. Pak delengan mantu. Oh yo. Coba dong. Yo yo. Ora lucu. Ya ore. Gosipu delengan mantu. Aku montolan. Kaya susure ibu. Apa menger-menger. Apa menger-menger. Kaya raimu. kuwi kaya apa? Ya Mbah, nang tengah Mbah, nang arep dhewe. Heeh. Kacita, saya Mbah Sembah maring idu-idu. Heeh. Jajal wae mik ben wewet jangan barang para ngono niki. Iki miki setengah iki, ngono jajal tak ngrungokke lek omong ki alon sabar. Heeh. Ayo Mbah, wewet jangan Mbah. Para prajurite Mbah. Ora apa-apa tetep krungu. Oh iki sono kondang e. Jajal, intine wani porak lak ngono to, Mas? Ah iya wong padha wong tuwa kok. Ya omong yo jajal miki cerakke mriki. Heeh. Mbah, mireng mboten? Oh nggih, kula badhe tanglet wae. Dalu meniki kok wonten giaran punika iki acarane napa, Mbah? Acarane nggih do seneng-seneng le. Apa? Tanggal 1 tahun barunan. Daripada do lunga-lunga. Heeh. Kaya iki digradekke iki murid-murid iki. Oh ngono. Ya didongani Mbah, iso dongani apa ora, Mbah? Hah? Iso dongani apa ora? Lah mau wis didongani nang kok double. Oh ya ora apa-apa kok ya. Kok nek amplope double piye? Ya mboten napa-napa pakai tak jaluk juragane. Lah ya engko nek double engko tak dimerekke kancane. Oh, heeh. Ya lanjutane apa Mbah iki, Mbah? Hah? Lanjutane apa? Apa ya? Mau lali aku. Waduh, iki Simbah melu latihan ketara. Mbah, Mbah, sira takon aku ya. Mana kok ya? Engko. Oh, ora harus nonton tadi jenengan mboten preso niku kok. Hah? Oh, kayak kok ngene kok ya. Ayo. Iya. Lanjutkan dari tanah Tuhan minta kerja tapi tak boleh bohong. ASN lanjutkan dari tanah Tuhan minta kerja tapi tak boleh bohong. ASN lanjutkan dari tanah Tuhan minta kerja tapi tak boleh bohong. ASN
Loh, saya tak ada jawaban. Ada Pak Dion, Pak Des, ganten. Kacitalah hasbuna wal marqam wassallallahu wassalam wal kiram ila lana rajabil marqam wassalam bil islam ayatina. Cekali sikile, mbak kayak cekali mbak. Semua siap gerak, ada muka gerak. Mana di mana anak kambing saya, anak kambing saya ada di kebun baru. Mana di mana anak kambing saya, anak kambing saya ada di Caca Marika, Caca Marika, Caca Marika ada di
Ayo para
zaman wis kira bumine goyang akale jungkir negarane goncang zaman wis kira bumine goyang akale jungkir negarane goyang zaman wis kira dunyane sukses mamune kinder dunia ilang zaman wis kira dunyane sukses mamune kinder imane ilang zaman wis akhir lagi tepatan atine kafir ronde ilang jalan gunung kok nuju
jangan nulis wong manis di atas kaca, jangan nulis wong manis di atas kaca, kalau nulis wong manis di atas meja, jangan nangis wong manis karena cinta, jangan nangis wong manis karena cinta, kalau nangis wong manis karena cinta, kalau ku tahu wong manis manisnya susu, kalau ku tahu wong manis manisnya susu, kula akan wong manis cinta padamu. Dadi wong atiku nalikane pisanan ketemu, wong ayo dadi ratu aku cokati rita siap lalu kinerpa jiwa raga ngutang ragasa tumetes sing kalbu alenmu yai sekono ada tanah bisa lolo hatiku suwe anggonku ngeteni liwong ing ati bisa entuk jangami anak disawiti anak napot talakoni Wes kumandang ing angkasa ngomong suarane ndang riyo ketipung kita ora bener perpisahan meskipun kagungan janji masukatan sedikit muda Padyo aku sono mugi manggi pasuki pos kumandang ing angkasa tolong mukum suarane ndang riyo ketipung kita ora bener perpisahan meskipun janji masukatan sedikit muda lagu sono mugi manggi pasuki Lunggan rasa kenareng pagayot loge kadot ngerapat rampel kagade kekondel wi sing rasa pagrosot jajang jadi wasanane berapa pilih banyo saking langit tiba kedong lomba pae pangangkon anut nyeplok lelakon
Sholat saleh selakane manungsa amparan papan sesolah bawangane esuk sore rino sawangine aja rajan jengkah kanan candrane wong langi Wes nasido mandek. Oh.